gawe jengkel. Wah, Kresna minggiro. Ora kena dielekke. Babar pisan ora duwe abdi jenenge Bagong ora apa-apa. Mangane mirang-mirangke para Pandhawa minggiro. Piye? Kesel kowe, ha? Iki ora apa-apa nek entuk tendangi, pamere nggo sikil gedhe. Nendangi sak penake dhewe. Tur sampeyan ora bakal iso namake kekuatan tempula. Tuwa aku mbane sampeyan. Wong enom kok nendangi sirahe wong tuwa. Kuwarat to. Wah, caedan. Dupak ora apa-apa. Wah. Nendi Werkudara? Isin aku. Isin dheke nendang sirah kene ora apa-apa. Bagong tak kandhani manuta. Ora. Pukulun Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Mboten, Bagong kowe aja ngeyel. Mboten. Sampeyan malah rumangsa kula ngerunden wektu e. Dalu ora soene. Bathara Guru mangkeke kula apa ora? Ora mangkeke tak gulung sampeyan bela dalam bebayani Janaka. Niki terus bar niki sapa? Ambu. Kok takon aku terus kaya sampean sik gawe skenarione ora. Ning biasane bapak Paman Janaka Mak Gedhe Ndarawati iki nek wis kalah golek jago. Waduh, kula dadak tuku pitik. Ora kuwi. Ora kuwi golek jago, golek wong sing iso ngalahke kowe. Oke, ora masalah. Wis ben, Nduk. Golek jago kowe nang kene pareng oyak. Tak oyak ben ketok gleleng. Ya doyak wae ya.